Kaya lagi wingi apa? Wasek. Krasa sliramu wong sing paling kemati. Ora nyangka kowe sing apa thank you.
laki-laki, Mas Anam laki. Semua bilang sayang. Sayang di tempat Pak. Kurang ku sempurna.
Aku boleh bawa pulang Mas Fadil enggak? Mangga Fatai Joli Fadil tukang drum loh. Ma. Nyanyi bareng-bareng ya. Trimo ngaling ngempet pare tak angkat gendero putih. Aku nyerah lambaikan tangan dada sayang Trisno kuis ilang. Ayo bersama Aneka Music. Ini yang di sebelah sini mana suaranya? Sing wis nompo ele api
seluruh tamat wajah. Aku kaget delok statusmu tangan kandengan. Iso ya? Iso ya. Oke, sak pira Mas Anang? Aku kaget delok statusmu tangan kandengan. Jelas suturo aku sing ngancan minggu taunan. Janjimu janji taek jare arep tekan tuwe. Nyatane cangkemmu elek ati ajur mbok terus. Aku ngajani dapurmu, wong kere kaya aku
rondo tinggo nuruti gengsimu. Kowe milih kono sing iso nuruti senengmu. Asu! Pas aku dolan cepu ketemu kowe ning dalan. Kowe apa? Kowe konangan sejauh. Tepuk tangannya dulu ini. BBB. Terima kasih.
kutu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan garap uring-uringan ora mau katupar anggone pekerjaan pancen kawe ani tapi artis panggungan ning konon ning kene nyanyi karo bergoyang mulo sing marai ku aderatini wong lanang mringom rono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang cingkrang kenit mripate goyangane merangsang berdiri bersama-sama. Ayo.
aku ki wis manut lho jane. Manut tak sewu. Ya manut karo Gusti Allah kok ngene iki. Bener iki ngono sih lho. Kowe sayang dek loro atiku mbok sia-sia ne kadung nipo